jajake gelem. Kowe kok mlaku dhewe ning dalan apa ora roh? Iki aku enek begal sakloron. Awak dhewe iki pemuda. Kok pemuda sing duduk begal? Apa ora wedi nek ning dalan kok terus Ning dalan kowe dhewe. dibeda sapa ngono? Ya gak takut to, Mas. Pengen kan ganteng-ganteng kaya ngene kok aku takut iki piye to, Mas? Tem. Nyawa. Cek. Nyapa? Lah kok malah awakmu sing oleh? Lah resikone arek ganteng ngono. Bocah rupane kok sapi teng ganteng. Tapi aku mau lek jual. Lho mau piye? Kowe ora ro ceritane. Bak gak bayar ta? Iki awake dhewe mancing. Ceritane piye awake dhewe? Angin masalah masa ning buri ra ngono. Aku ra ngrungokne. Awak dhewe sebagai pemuda iki rada mambu uraan. Oh iya.